Wonten apa juragan? Lungguh, aku ana masalah penting. Lara ana kursi, mosok ate lungguh nang cengkelmu? Kakean cangkem aja nih. Aku arep takon. Awakmu kenal Dik Juminten? Rondo sing suwemok omahe etane Lek Misto iku. Ya jelas kenal toh. Wong awake semlohai ngono kuwi. Mentolo tak apeli mendino. Menengo lambemu. Jujur, aku pengen PDKT nang Dik Juminten. Lah aku pengen kei oleh-oleh. Iki isine keringet kadal. Lah iki isine upil Firaun. Kira-kira Dik Juminten seneng sing ndi yo? Info squid. Juraganmu seneng rondo. Iso meneng ora cangkemmu. Tak gedhek tenan kulo mulai ra meneng yo. Yo. Lek jariku sih upil Firaun. Sing iki. Oke, kalau sampai kondo nang irung lepor, tak sumpel sandal lambemu. Oke lur. Info teko pusat Maman. Bocah edan.